Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Samangah seton kampung mriki niku do ngenenge ziarah ten Muria Demak Kudus. Le mangkat sok minggu. Dadi sesuk mben. Ongkose 200.000. Mangkat jam 6 esuk, engko mulai jam 10 bengi. Siming Saawan. Muria Demak Kudus tambah ngene Sunan Kalijaga Kadilangu. Le mangkat sesuk minggu niku. Ongkose 200, isih kurang 13 wong. Jamangae niku isih kurang 13 wong. Lah nggo jenengan nek do gelem ngebaki nggo 13 wong niku. Nggih. Oke. Engko nek wong wedok niku kula tak njaluk tulung ledo ndaftarke nang ngene Bu Sami niku. Wong wedok. Nek wong lanang mengke nek sing aktif grupe WA kula. Le bayar sok nek mangkat ya oleh. Arep mangkat ka dibayar ya oleh. Iki sementara tak nggadekke kengku sithik nak ngene. Lah mesakake nek panitiane Pak RT dadi kula. Kula kon goleki jamaah. Mungkin nek sing putri niku sing daftar nang ngene Bu Sami niku. Awase 200.000. Sing kakung nek langsung daftar ya sisa nang Pak Budi niki ya. Sono wektu 2 dina. 3 dina nek karo saiki. Mangkat jam 6 esuk mlumpuk ning Pasar Kepek. Lho? Mboten lho. Mboten saprai. Nek sing arep mangkat ziarah sing wedok ya rasa mangkat ngaji ya. Lah engko le nyocoke gamise karo le pupuran. Suwen kok ya. Nek sing melu ziarah rasa mangkat ngaji. Ning ora prai wong sing ngaji kula gek kula iki bar ngeten iki menyang ngono dadi ra pupuran bareng kaya kula.
Wis rasah kukuran, rasah adus, ngene iki mangkate dadi kaya nek kula. Wis tuwek arep ngopo. Wong kok sak omong-omonge kaya kleru to kowe. Lho kan ngomong piye? Wong yo. Niki wau Pak Budi ngendika wis ana 2 sing daftar berarti kurang 11. 200.000 biaya. Ming sedina kok niku pokoke jam 6 mangkat engko gandeng saiki lewat tol nyamule ya jam 10 bengi tekan omah. Nuwun. Hah? Gak aku nak nyang-nyangan. Aku kok terus separuh lah sing nomboki sapa? Omong Pak Ente riko. Kok separuh. Le mbayar wong sesuk karo arep mangkat kowe kena. Dirada penak wae. Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf wa'arid an hadza wastaghfiri li dzambik innaki kunti minal khotiin. Terusane kebijakane Ngayis niki ngerti suarane seksi bayi rong sasi iso mong cetha jelas. Akhire Ngayis garwane Zulaikha ngekeki kebijakan iki. Yusufu, Yusuf, a'rid mlengoso sapa sira ngan hadza saking iki. Ae tegese ya Yusufu, Yusuf. A'rid mlengoso sapa sira, mungkura sapa sira. Ngan zikri hadhil waqingati saking tinuture ikilah kejadian hatta la yantasir ngantek utawa hingga ora sumebar apa khabruha beritane iki kejadian. Ben beritane iki kejadian iki ora sumebar. Wala yahsil lan ora hasil apa al-aru. Cacat al-ngazimu kang gedhe bisa babiha kelawan sebabe iki kejadian. Waktum lan nutupono sapa sira hu ing iki kejadian. Fakot dohara mongko temen-temen pertela apa sidkuka benerira jujurira wa nazahatuka lan bersihira utawa istilahnya ya bebasanira. Kebijakane Ngayis, Yusuf wis saiki kowe mungkura aliyana. Pokoke mungkur mlengos saka kenyataan kejadian iki. Saka kenyataan kejadian iki kowe mungkura. Pokoke iki wis ditutup sak rapet-rapete hingga aja nganti
kejadian iki beritane sumebar. Aja nganti kejadian iki ngantek viral ya aja nganti. Videone dihapus. Iya meng upamane kok iki. Ngon video kuwi iki. Pokoke tok jaga sak apik-apike, aja ngantek kejadian iki sumebar hatta layan tasir khabruha. Kabare aja ngantek sumebar sehingga ora nganti cacat sing gedhe niku do ngerti banget apa meneh kok ngenani ning Zulaikha. Delikno waktumhu di berita iki kenyataan iki kejadian iki delikno tutupen rapet-rapet aja nganti omong sapa-sapa. Bul malah ning jaba iki tak omongi ning aja omong sapa-sapa lah. Wong kon ra omong mah dadak aja omong sapa-sapa. Sing kono ya tak omongi ning aja omong sapa-sapa. Lah iki engko suwe-suwe pabat ya. Engko nek ditundes, lah aku ya wis wanti-wanti aja omong sapa-sapa. Wong cetha omong ngono ora omong. Angel di nek nggon babakan nyimpen aib, nyimpen cacat, nyimpen rahasia niku ki angel banget. Padahal salah satu kebiasaan sing dilakukan oleh Nabi niku bagian saka sunnatur Rasul niku sok-sok nyimpen rahasia, nyimpen aib, nyimpen eleke wong liya. Wong niku bagian ibadah jenengan ngerti diomongi elek ning cukup jenengan dhewe sing ngerti cukup jenengan simpen ning ati wong liya ora ana wong ngerti wong jenengan ra tau omong-omong wah kuwi tok tenan nek kuwi wangane pon wong ora ana rime ya anu ning kampase entek angger omong ning lusut rada blong A malik semburat ana B kiwa tengene putih malik semburat ana abang irenge nek omong iki tambah-tambahi ngono kuwi iki nek wangun kae nek omong iki wangun meyakinkan kaya yak-yak kae. Wah, aku jan weruh dhewe lek. Wah, iki bumbu iki angger ngono kuwi. Nganggo kalimat muni, wah, aku jan weruh dhewe lek. Lah weruh apa? Ngetamprot. Wes. Lah ya terus ngopo jenenge ketamprot? Lah karo sapa kae iki? Apa bojone kae iki? Wah nek omong iki mulai. Wah wis pokoke. Lah ya sapa ngerti to nek bojone iki? Lah sak ngertiku kan ra ndek bojo. Iki lafate nganggo sak ngerti. Berarti ming sak ngertimu kamangka kowe iki goblok. Wong ra tek ngerti ming kalimate sak ngerti. Lah sak ngertiku kan ora ndek bojo wae ya sapa ngerti. Wah nek ngertiku ki pokoke ming ra ndek bojo lah iki. Meyakinkan omongane ngono kuwi wis. Do meneng wae iki. Ketok iki ya ngakoni. Ledo omong-omong ora cetha iki. Iki apa meneh kejadiane Yusuf iki
beritane mesti digoreng. Mesti digoreng, diwolak-walik ya dipiur-piuri uyah roiko men asin sisan. Nek sing ora seneng karo Yusuf ngono ya ngomong nang jaba wae wis. Yusuf iki ketake bagus halus ning jebul jerone dondong. Ngerti ora kowe? Gue jero omah ki wong Zulaifar diperkosa. Weh, kualik to. Akhirnya beritane dadi kualik. Persis kaya omongane jenengan. Dadi kualik. Kualik. Wong ora ngerti, kleru kabeh niki sing ngomongke Yusuf ya kleru, sing tak gawe contoh ki mau ya kleru. Sing ngarep kae mau. Karena memang sak ngertiku berarti wonge ora ngerti. Wong ming sak ngertine sih. Akhirnya berita sing semebar itu fitnah kabeh karena barang kleru. Ke awal fitnah jedule saka lambene jenengan. Berarti sing lekasi semebare fitnah jenengan. Fitnah niku luwih gedhe. Beban tanggung jawab dosane mbangane ngrasani, lagi ngrasani wis abot apa meneh fitnah. Abot tenan, makane akeh le meneng ki slamet. Sing jenenge meneng ki emas. Tenan wong akeh menenge berarti sip tenan, mancaran perbawane jos. Apa meneh ra ngerti meneng. Ora bakal ana wong ngerti nek jenengan ki ra ngerti. Kok meneng kok. Ning anggere ngerti omong keconangan goblok. Ndarak kleru tenan to. Ameng goblok kowe kok omong. Ora tek donge kok omong. Bahaya nek niki bahaya. Makane Aziz ngomong wanti-wanti aja nganti sumebar. Berita iki utawa kejadian iki aja ngantek beritane semebar. Aliyana kono Yusuf ning aja ngantek semebar. Aja ngantek cacat aib gedhe iki dingerteni karo wong jaba aja nganti. Padahal cacate ya seming underane ning Zulaikha nek iki asline. Underane nang ngene wedok to. Zulaikha. Ora nang Yusuf, ning nek ngantek semebar kuwalik tenan. Karena kalimat ya ora mungkin nek wong wedok kok merkosa wong lanang. Ya logikane ra mlebu to. Mula sing kena pulute tetep Yusuf kok ya karena identik sing merkosa ki wong lanang. Sing ngerudo paripeksa kuwi. Mula nek ngantek sumebar tenan wah wis Yusuf sing kena pulute, Yusuf sing kena elek. Saiki ketok kabeh Yusuf kowe sing jujur, kowe sing bener, kowe sing bersih saka kejadian elek iki. Fakot dohara sidkuka wa nazahatuka. Pokoke kono Yusuf aliyana. Ya ora diseneni ora disiksa mbasan ana seksi bayi niku tetep dimulyake karo Aziz kaya. Alian nang kamar madang kae ana werna-werna madang sithik kono. Tenangke pikire pokoke madang sithik kae kono. Yes. Iki wong subuhe mblegedut to. Mula nang kamar makan iku wis ana panganan pirang-pirang ana madang pokoke. Udang goreng tepung ya ana. Mangut anu ya ana. Kudu lele. Mangut lele iki rak menengah ke bawah. Mangut iki mangut ndas manyung, terus sego kebuli, daging unta. Nasi kebuli ning daging unta ora daging ayam. Dadi ki apa si anune upane dowi-dowi. Nasi kebuli jenenge.
Wis pokoke tok wareke, tok tenangke. Terus engko anu pindah ning samping kulone kae ana ruang nggo ngegame, kowe ngegame sikik. Nggih. Ning ruang kulone kae. Arep nyanyi yo oleh, engko karek nyeting. Nggo karaokenan. Arep nyanyi yo oleh nggo karaokenan. Malam-malam sepi begini, terasa panjang dan sangat menyiksa diri. Wih, lagune dudo-dudo kesepian. Rasa rindu, rasa pada diriku. Wes malah ming mesakake aku. Gek nyanyi kok ngono kok kancane lempeng. Lah yo nyata to kuwi lagune, kesepian lahir batin. Wastaghfiri. Iki kebijakane Ngazis nang gone Zulaikha saiki mau kebijakane nang gone Yusuf konalian saiki ngekeki kebijakan nang gone Zulaikha wastaghfiri lan jaluka ngapura sapa sira ya Zulaikha he Zulaikha li zambika keduwe dosa li zambiki antiki antaka antuma kuma antuna kuna ngono kae dhamir munfasil karo dhamir muttasil li zambiki keduwe dosa ira allazi sadara kang wis pertela apa dosa ngangki saking sira ae tegese tubi tubi terus menerus jadi bertubi-tubi. Tubi iki fi'il amar tubu tobato. Hati tubu tobato nek kowe lanang nek kowe wedok tubi. Tobato sapa sira Zulaikha ilallahi ta'ala maring Gusti Allah Ta'ala. Mima sangking barang romaiti kang wis nuduh sapa sira Yusufa ing Yusuf bihi kelawan ma wa huwa khale utawi Yusuf iku bariun bersih minhu sangking tuduhan Zulaikha ceplok kowe sing salah. Wis jelas kowe sing salah. Nek salah muro aku tak maklumi, tak maafkan, santai. Ning ampun nesu nggih. Piye ora? Aku ora nesu. Ampun mangkel nggih. Ora. Ora mangkel aku. Aku nyawang lambemu wis luluh. Dadi aku ora mangkel. Nek nggon kuciwa sethithik kuciwa. Karo kelakuanmu rada kuciwa sithik. Ning wong menungso ki ora sempurna. Bola iki wasip kok ya iki. Dadi anu napa Ngazis niki dewasa sekali. Nyikapi urip niku ora emosi, ning apa-apa didadekke nggo ngibadah kok ya dewasa sekali. Nek nggon kuciwa lumrah niku sifat kamanungsan. Ning menyadari nek manungsa ki ora sempurna, aku ora iso nesu kowe. Ora tak nesoni. Tenan lho Pi, tenan.
Kene nyerak tak ambung bathukmu kene nek. Walah surah. Nek urusanmu karo aku pokoknya aku ora kepengin kowe iki dadi ahli neraka dengan sikapku sing ora rido sing mangkel mula tak usahake aku ora mangkel ning nek karo kelakuanmu nggon sing masalah kaya ngono ki aku ora rido ning nek kowe gelem njaluk ngapura ora aku iki mau wis tak apura wis tak tutup kowe iki wong lanang kok watine jan iki segara loro digabungke lho iki ya nek ati ini ora mung ati segara ning ati rong segara. Dewasa sekali mikirnya ya akhirat mikirnya ora ego tetep demi Zulaikha kok nek mangkel Yusufe nek mangkel sing Azise Aziz mangkel wis posisi bojo wadon dimangkeli ini resiko banget. Posisi wadon sing lanang ora lega ora rido bahaya banget. Mula si Aziz ora kepengin ngono kuwi. Mbok ana kesalahan ya disadari wong menungso ki ora sempurna. Ning ya pihak Zulaikhane kudu dong lah ya. Nek Zulaikha cetha kok ya ning golongan Zulaikha kuwi sing ora. Nek Zulaikhane iki dong wong nyatane ya njaluk ngapura. Aku sing salah pi kula sing benar-benar khilaf, kula sing ora mutu, pokoke njaluk ngapura. Urip kula bar niki tak ati-atine, tak rubahe men saya apik. Lho ngono kuwi nek Zulaikha. Jajal liyane Zulaikha, dikaroke ngono kuwi kowe iki piye kok dadi karo Yusuf ngono kuwi? Malah membela diri. Ya tek kowe rong dong ro Yusuf. Tek kowe ora paham ro Yusuf. Upamane uduhaku wong wedok liyane kae rak luwih parah. Oh malah ngono kuwi dhewe wis kuwi. Lah diomongi mah ngembang ngono dadi golek amping-amping golek pembenaran diri. Kuwi rombongane Zulaikha ning udu Zulaikha. Pokoke jenengan dong. Nah iki do krasa ketara do ra trima iki malah pembelaan ming do ra dong. Jajal nek do ngadepi Yusuf, tak kira ya kaya aku. Tak kira ya luwih parah bangane aku. Wis iki wis angel kandan-kandanane ngene iki. Kok dadak ngembok kono-kono sing urung kejadian sing ora kejadian. Wong cetha sing tok lek kejadiane kowe dudu wong wedok liya. Malah ndono-ndono. Nek wong wedok sing paham kok aja aku iki ya kleru tenan. Kok ya dadi ngono to. Pokoknya aku diapura tenan pitak rubahe bar iki tak dandanane men luwih apik. Aku dadi wong wedok sing luwih apik. Aku dadi wong wedok sing akhlake apik. Kita le keluarga men saya apik. Kuwi wong wedok Zulaikha asli sing iki sing mau du. Lah nek jenengan ki salah terus mencari pembenaran. Iki mang arai sikap, arai omongan ngono kuwi iki jluntrunge nendi wong salah kok dadak golek pembenaran. Jajal dimenepke. Nah aku iki bersikap ngene iki engko terus arahe nendi? Seka kesombongan saja iki kok arahe wis ora apik. Nek ngono kuwi terus-menerus maka jenengan akan sombong, salah merasa benar terus. Dan ini akan lebih parah. Kamangka urip iki kudu cetha tujuane. Nek misalkan terkait karo Nganjis Zulaikha, nek tujuane iki arep dienggo lebih mendewasakan ledo berkeluarga, nggo getel
bentuk keluarga sing tenang, sing asik, sing ayem kan nglenggono kudune tak rubahe. Aku ternyata bersikap ngene iki nggawe cuwane ngazis, nggawe cuwane bojo lanangku tak rubahe. Ngono kuwi. Kecuali sing lanang ora tanggung jawab, sing lanang ora duwe rasa dadi bojo lanang, jenengan ngono-ngono kuwi iki ngayal rada ora apa-apa. Lah nek kaya ngajus ki piye wong cetha apa-apa dituruti Mas Picis Raja Brana wis mbok nek kur butuh nganggo kalung ngantek wungkuk wis iso. Nek cara dipece lah kabotan kalung kok ngene iki kok ya. Iki ngerti dhewe dipan kowe ditretes emas kok. Dipan kowe. Ya iki ngasis. Nek kaya sing iki kira ya apa-apa nuruti tok. Iki kaya iki wong nyatane njaluk duwite Pak Nyo. Aku iki kok kaya kepengin lotek engko tak tukokke. Kepengin lotek, mulih ya nggo lotek ro tahu guling apa ora sih? Werna loro. Aku kok kepengin iki engko tak golekke. Pak mbok ayo ora mengkur tandang gawe terus sekali-kali plesir. Ora ketan delok kretek. Wah. Apa ora tau banget. Oh yo diterke wangun kayak ngetamprot kadang-kadang. Kurang piye wong lanang sing apike kok ngene iki ming sarwa yo ke pengen apa omong tak turuti randedit nyoh tak wenehi lha yo kok ngene apike Dik. Isih ditendang-tendang kayak jenengan salah malah membela diri. Mula nalika jenengan ki salah membela diri jajal mang pikir arahane sikap jenengan sing kaya ngono kuwi iki nang endi? Iki arep mengarah nanti, arep mengarah ke jenjang kedepane luwih asik, luwih sakinah mawaddah, apa memang arep sisan digawe ambyar? Nah, mula kabeh iki rak duwe tujuan nek wong cerdas. Dipikir dhewe ngono kok yo. Arep nendi to iki? Mula kowe Zulaikha tobat. Tobat. Tobat marang Allah. Seka apa? Seka tuduhanmu nang Yusuf. Kowe iki mitnah. Dadi dosamu iki mitnah Yusuf. Dek Yusuf bersih dari fitnahanmu kuwi kok ya. Kuwi iki dosa gedhe. Mula kowe iki tobat. Iki sebab sak temene awakmu iki dadi golongan wong sing do luput-luput minal khotiina. Golongane wong sing luput terutama di hadapan Allah, status luputmu fitnah. Saiki kowe tobat to. Nah aku santai. Pokoke aku iki wis tak menepke ati karo pikiranku. Gawe maklum jak ya kowe ora sempurna, aku ora sempurna, kabeh wong ora sempurna, ketemu khilaf luput ki lumrah ning njaluk ngapura karo Gusti Allah. Top nek ngono iki. Pepilinge yo apik, menungso kabeh do dosa, kerep tobat, kerep njaluk ngapura marang Gusti Allah. Allah ngapura aman senajan ta tuduhane wong jenengan kelek terus ora masalah. Ning rak Gusti Allah ngapura, ning rak Gusti Allah ngresiki dosane kita. Niki sip niki mengkarek tobat. Kaya jenengan ki luwih parah masalah dosane luwih parah. Limit nah kuwi lho maksudku. Mula do tobat. Muga-muga Allah nampa tobat kita, muga-muga Allah nglebur dosa kita, muga-muga kita dadi golongan wong-wong sing do tawabin karo mutatahhirin, wong sing ahli tobat karo resik saka dosa. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.